Jare Kanjeng Nabi ngendika, sopane wong sing mlebu omah, saben mlebu omah terus gelem maca, jarine Kanjeng Nabi, temen wong mau gak bakal didadekno Gusti Allah wong kere. Lan bakal diparingi Gusti Allah dadi gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane. Wis dititeni akeh lho bocah-bocah mondok kuaten bisa gak mangan, mergawe apa, jelali saiki durung mlebu omah ya mlebu kotaan dhisik. Ben mlebu kotaane aja lali, lha apa maca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Surat Inna A'tainahal Kautsar iku iso mbisuk nalikane sampean no alam kubur, wong sing tau sampean totok nuntut, sampean tau gento nuntut, sampean tau ngrasani yo nuntut, pokoke mbisuk no alam akhirat kabeh padha nuntut. Gusti kula biyen tau digento, tau dilokno, tau dirasani, tau dipisoi, bingung sampean besok dituntut wong pirang-pirang. Lah sampean kudu ndek pembela, pengacara. Ganti pengacara buyar sampean, pengacara sing paling top kanggo besok supaya sampean dituntut gak grogi. Sekarang harus bikin pengacara. Apa itu? Surat Inna A'tainakal Kautsar. Iku dadi pengacara sampean besok, sampean dituntut wong pirang-pirang, wis tinggal sudah urusan dengan pengacara saya. Tidak usah urusan dengan saya, penaknya. Itu diantara khasiatnya surat Kautsar jarine Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi lho cah iki, bukan kok ndongengi. Wa suratul kafirun utai surat Qul ya ayyuhal kafirun, tamna'u nyegah apa surat kafirun al kufro ing kafir indal maut nalikane mati. Sing diwedeni wong akeh iku lak kuatir besok mati kafir. Masya Allah, nek wong wis mati kafir, harapan masuk surga tidak ada, akan neraka selama-lamanya bermiliar-miliar tahun. Gak ono gunane keapian, gak ono gunane ibadah nek mati kafir. Supaya gak mati kafir, ojo lali sampean kudu duwe lengganan maca Qul ya ayyuhal kafirun ben esuk sore ping telu tah ping pisan supaya besok nalikane mati Islam gak mati kafir. Wa suratul ikhlas utai surat ikhlas ya qul huwallahu ahad iku tamna nyegah apa surat ikhlas an-nifaq ing munafik. Wong munafik iku mbisuk nek neraka sing paling ngisor pas fidarkil asfali minan nar, undak paling ngisor dadi intipe neraka. Supaya sampean gak dadi wong munafik, ngilangi sifat-sifat munafik itu cukup dengan maca surat ikhlas. Ayo wong sing atine elek-elek uteke elek-elek iku dadi wong munafik supaya ilang, tambah nono kelawan maca surat ikhlas. Ya diwaca ping pira nek iso ping selikur esuk sore maca kulhu, niat jaluk ring Gusti Allah supaya atine dadi ati sing apik, gak dadi ati munafik pengulon. Surat ikhlas sing iso ngilangi penyakit ati sing paling berbahaya sing diarani munafik. Wa suratul falaq utai surat falaq qul a'udzu birabbil falaq iku tamna nyegah apa surat falaq hasadal hasidin ing hasute wong kang padha drengki kabeh.
Wong uripna alam donya iku gak luput teko penyakit-penyakit dihasuti wong. Jarine Kanjeng Nabi, kullu dzi nikmatin mahsudun. Kabeh wong sing oleh nikmat mesti dihasuti, didrengkeni. Tapi terus dawuh al hasud la yasud. Wong sing drengki gak bakal dunung. Atene aja dadi penyakit wong penyakitan hasud lho. Ana kancane oleh nikmat mangkel. Ana kancane payu lagi muring-muring mangkel. Ana kancane lulus ujian mangkel. Bahkan kadang-kadang ana kancane iku sukses dalam perjuangan mangkel ngelok-ngelokno. Bahkan sampai kadang-kadang masjid tanggane oleh bantuan mangkel. Lha opo? Masjid tanggane oleh bantuan, medine alhamdulillah masjid tanggaku oleh bantuan mangkel. Dilok-lokno. Muring-muring. Lha iki namanya hasud. Sing iso nggawe penyakit, ngilangi penyakit-penyakit dihasuti hasud yaiku surat Falak. Qul a'udzu birabbil falak. Ngilangi penyakit. Jika dadi wong drengki ya jika didrenggeni wong. Wa suratun nas utai surat nas. Qul a'udzu birabbin nas utamna nyegah suratun nas al waswas penyakit was-was iku penyakit lho, bukan khusyuk. Sembayang takbir Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar iku apa? Serungkane ngono aja. Wudu yang ngono 3 jam gak marung nawa itu. Kapien ngono. Iku arane wong setengah gendeng. Ono wong daerah Wayu kono cah. Kondo aku nok kene kula nu Pak, gak iso sembayang. Lho gak iso, praos kula niku sedaya niki najis. Dadi mari sembayang iku yo katik. Iki lho ape buka lawang. Katik cekelan iku ana bleduk sitok wis ijik maneh perasane najis. Mergo wong salat iku nek kena penyakit was-was, nek wae sujud kaya-kaya ana silite disebuli setan bus, kaya ngentut agak wis terusno ae larak ae. Wong was-was iku kaya dicakari wong. Kaya ditik-tik wong, ngono ku nek gak digubris suwe-suwe ilang dhewe. Lah supaya ilang penyakit was-was, biasakan maca qul a'udzu birabbin nas. Esuk sore ping telu niat ingsun kanggo tambane ngilangi penyakit was-was. Muga was-was iku teko setan. Jarine kono surate alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sing nggodhono atine menungso teko jin ya setan mau. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ata manzilahu, man utai sapane wong ata iku nekani sapa man manzilahu ing omahe man sapane wong sing mlebu omah. Bareng mlebu omah durung lapo-lapo terus maca dhisik faqara amaka maca man suratal hamd ing surat hamd wa suratal ikhlas lan surat kulhu nafallah, mongko ngilangi sapa Allah andu sangka man al faqra ing kiri. Wa kasura lan akeh khairu baiti apa kebagusane omahe man. Jare Kanjeng Nabi ngendika, sopone wong sing mlebu omah, saben mlebu omah terus gelem maca Fatihah lan maca qul huwallahu ahad. Jarine Kanjeng Nabi, temen wong mau gak bakal didadekno Gusti Allah wong kere. Lan bakal diparingi Gusti Allah dadi gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane. Wis dititeni akeh lho bocah-bocah mondok kuaten bisa gak mangan, mergawe apa, jelali. Saiki durung mlebu omah ya mlebu kotakan dhisik. Ben mlebu kotakane aja lali, lha apa maca Fatihah sepisan, qul huwallahu ahad sepisan.
Jare Kanjeng Nabi sopone wong sing nalikane mlebu omah gelem maca Fatihah sepisan, kul huwallahu ahad sepisan, gak bakal dadi wong kere. Lan omahe bakal barokah, gampang sandang pangani. Ki Kanjeng Nabi lho sing ngendika, tinggal sampean percaya apa ora. Ane sing wis ngomong Kanjeng Nabi nek sampean sing gak percaya, ape percaya sapa maneh rewakman wajan ya tambah bujukan. Wis sing penting bondone karek mantep tok, praktekno iki bukan ngomong tok lho, bukan teori tok. Akeh lho saiki pinter teori tapi gak iso praktek. Ubrahe pulo Jawa sing gemah ripah logine gara-gara wong sing sekolah pertanian iso teori tok gak iso praktek. Belajar tani tapi nandur jagung ra iso mbulet. Nah, saiki praktekno, latih mulai saiki ana pondok iki untuk praktek, bukan latihan tok, bukan teori tok. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza wada'ta jambaka 'alal firash wa qara'ta Fatihatal kitab. Kanjeng Nabi ngendika nalikane mapan sapa sira, mapakno sapa sira jambaka ing lambung sira, 'alal firash ing atase lemek ing turu. Nalikane sampean mapan turu, lho nalikane mapan turu iku sampean sadurunge turu gelem maca dhisik siji, wa qara'ta lan maca sira Fatihatal kitab ing Fatihah kitab, gelem maca Fatihah. Nomor loro wa qul huwallahu ahad lan maca qul huwallahu ahad. Pisan-pisan ae lah. Kok wong kadang-kadang Fatihah sepisan kulune ping 3 silakan. Wong nalikane mapan turu, sadurunge turu maca Fatihah dhisik banjur maca qul. Apa khasiate? Fakot amanta, moga temen-temen aman sapa sira ilal maut, kejaba mati. Saman bakal dadi wong selamat sakjroning turu, gak bakal ana apa wae. Kejaba nek wis wayahe mati piye maneh, wis wayahe mati gak kena dinyang. Ai mingkul lisein tegese sangka sekabehing suwiji-wiji yuzi kang larakaken apa sik ka ing sira. Gak bakal ana gangguan-gangguan cek maling, cek jin, setan, tuyul sing ganggu sampean. Lah carane kaya apa? Jare Kanjeng Nabi, aja lali nek mapan turu maca Fatihah sepisan dhisik lan maca qul huwallahu ahad. Sopone wong sing ape turu gelem maca Fatihah lan maca qul huwallahu ahad, jare Kanjeng Nabi wong mau sampe tangi aman, gak bakal ana gangguan-gangguan maling, gangguan-gangguan setan dan lain sebagainya. Dijogo Gusti Allah. Wis karek maca ae kok. Ditani wedok-wedok lapak laku lo khed kek nopo. Nek khed niku macane Fatihah cukup nganggo atine wae, gak usah diucapno cangkeme. Atine sing maca, cakepe gak usah katik melok maca. Iku luwih apik ta, mergo iku arep macane menungso. Menungso sing nang jero ati lho sing maca, cangkeme gak usah. Kan iso sampean caca lah iso lho maca jero ati. Bismillahirrahmanirrahim iso. Lha iku macane ape turu supaya selamat sampai pagi. Ya sekarang ganti bab acarane iki, yaiku babe sing diarani wong nek mari maca Fatihah kan dikon maca amin. Apa sih khasiate gunane katik mari maca Fatihah dikon maca amin iki? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amin utawi lafal amin iku arba'atu akhrufin, ana 4 huruf, alif mim ya nun 4. Amin iki suatu donga sing luar biasa, iso nyambung antara menungso dan Gusti Allah. Katoke amin ngono ae ta. Amin iku 4 huruf jare Kanjeng Nabi.
Faman utai sopane wong kola iku ngucap maning amin amin ana ndonga Allah maghfir lana amin dzunubana amin. Gunane maca amin amin nalikane ana wong ndonga iku apa utawa gunane maca amin nalikane Fatihah waladhdallin amin. Amin niku 4 huruf. Jare Kanjeng Nabi sapane wong sing gelem muni amin nalikane ana wong ndonga amanahullah mongko bakal nyentosaknahu ing man sapa Allah min arbaati anwa'in sangga 4 macem minal balai sangga copo-copo. Wong sing gelem ngucap amin nalikane mari maca Fatihah utawa maca amin nalikane ana kancane ndonga jare Kanjeng Nabi awaluha te kawitane arbaah 4 perkara napa mawon. Sing nomor 1 iku zawalul imani ilange iman bakal dijogo Gusti Allah imane gak sampai ilang. Wong imane ilang matine mati kafir. Nek mati kafir harapan masuk surga tidak ada. Nah kalau kaya apa asal sek mati ning nggawa iman kapan-kapan akan masuk surga oleh syafaat Kanjeng Nabi nek miturut hadis liya. Lho padha karo wesi kotor kaya apa asal wesine sek ana diobong suwe-suwe tayeng entek wesine sek iso digunakno. Iman iku lho sing iso nyeret menungso balik ring Gusti Allah. Iman iku cara Jawane percaya Gusti Allah. Wasaniha utai nomor lorone arba'ah iku khaufu yaumil arasat, yaiku wedi atau kuatir dinane sowan marang Allah. Terus saiki kerepotan dina kiamat. Wong nalikane besok nalikane tangi teko alam kubur bakal kebingungan. Wong sing gak bakal bingung yaiku wong sing gelem selalu maca amin amin nalikane ana sing ndonga. Ya anjo lali nek maca ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin. Wasali suwata nomor 3 arba'ah iku ahwalus sirat, iku haulus sirat kerepotane mowot ana dhuwuring neraka diarani sirat. Wong kabeh bisa iku bakale nyabrang neraka nuju ring swarga. Wong sing nalikane nek donya mari maca Fatihah gelem maca amin besok bakal jadi jembatan untuk nyabrang neraka sing penak, jadi kendaraan nyabrang neraka sing penak. Kejaba Fatihah minggu depan bisa jadi 7 kapal kanggo nyabrang dhuwure neraka nuju ring swarga. Semono go amin. Wong sing selalu maca amin besok gak bakal kerepotan nalikane nyabrang neraka. Warobiuha te nomor 4 arba'ah iku khuludu langgenge man fiddarokat ing dalam tingkatan-tingkatan. Wong sing gelem maca amin iku terus bakal naik derajate munggah. Derajat kadang-kadang munggah medun lho, kepengin dadi wong normal derajate yaiku sing sering maca amin, yaiku sing sering ndonga, kancane sing ndonga kene sing ngamini. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila qala nalikane ngendika sopal mukminu wong mukmin ing amin, nalikane ana wong mukmin mari maca Fatihah utawa mari ndonga gelem maca amin jare Kanjeng Nabi. Khalaqa mongko dadekno sapa Allah min kulli harfin sanga saben-saben huruf siji teko amin
sing hurufe jumlahe 4. Dadekno malakan ing malaikat likul malakan iku saben-saben malaikat siji salah sumiati syaten apa 300 lar wafamin lan cangkem walisanin lan ilat. Dadi ini ana wong mukmin gelem muni amin. Dadi malaikat 4. Malaikate duwe cangkem jumlahe 300. Duwe ilat jumlahe 300. Ilat cangkeme malaikat ben cangkem siji ben ilat siji terus ndongakno wong sing maca amin mau. Yusabbihuna padha ndongakno sapa malaikat Allah ing Gusti Allah ila yaumil kiamah sampai dina kiamat. Dadi ndongakno terus malaikat 4 mau. Ben malaikat siji cangkeme ilate 300. Berarti 300 cangkem ndonga kabeh sampai besok dina kiamat. Iki ilmu alam lho, iki besok sama ngaji Ihya'ne esuk kita mengilmu alamkan doa, mengelektrokan doa. Ini sampean akan tahu bahwa semua getaran-getaran yang keluar dari mulut manusia yang dibarengi dengan niat atau kekuatan sugesti akan menjelma menjadi malaikat-malaikat utawa cara ilmu alami jadi bion-bion, dan ini tidak bisa hilang sampai besok dino kiamat. Jadi bisa dirongsen ya, bisa dipoto. Nah, malaikat itu nek ngumpul dadi jenenge khadam. Khaddam iku pelayane menungso kanggo ndongakno menungso maring Gusti Allah. Khaddammu dari apa? Menjelma dari bacaan-bacaan yang dibaca oleh manusia itu. Menjelma menjadi malaikat. Yo ngene iki dalile pirang-pirang, tapi biyen zaman Kanjeng Nabi durung terkenal begitu elektro, apalagi ilmu alam. Besok sampean wis pinter sekolahe, wis ndolek es pirang-pirang, sampean latihan mengertikan Al-Qur'an, nafsiri Al-Qur'an cara ilmu alam zaman sekarang. Supaya wong-wong sing gak Islam cek paham, cek ngerti, cek percaya. Kok saiki iso dibuktekno melalui rongsen, melalui macam-macamnya foto-foto. Tuba bejo kemayangan itu nyai ini bejo ya. Liman kedue wong kala kang ucap sapa man amin fid dunya ing dalem donya bisidki kelawan temen wal ikhlas lan ikhlas. Jare Kanjeng Nabi bejo banget yo nalikane wong urip no alam donya seneng maca amin dengan ikhlas lan temen-temen. Dadi maca amin itu pusatno konsentrasine ring Gusti Allah lho. Jaluk ring Gusti Allah supaya apa sing diwaca kancane sing ndonga mau supaya diparingi hasil. Wis tok maca Allahumma rzuqna amin. Lho kene amin karo musatno konsentrasi ning Gusti Allah. Aja mek celingurang amin amin. Lara amin mau ngapain? Nek maca amin iku musatno konsentrasi ring Gusti Allah, musatno pikiran ring Gusti Allah, muga-muga Gusti jenengan kabuli. Amin, muga-muga Gusti jenengan kabuli. Dieling-eling lho. Lanang-lanang iku nek maca amin aja celongopan, mau ngopo dibuat wah muin. Maca amin iku musatno konsentrasi pikiran sampean sampun musatno kaya-kaya Gusti Allah nok ngarep sampean sampean jaluki muga-muga Gusti jenengan kabuli. Cara jaramin kan begitu. Wis dieling-eling nek maca amin yo. Aja guyon nek pas maca amin sing mantep sambung karo Gusti Allah. Jare Kanjeng Nabi bejo banget yo wong sing gelem maca amin kelawan ikhlas nyambungno pikirane karo Gusti Allah sing temen bukan guyon celangaan gak karu-karuan. Wakilalan den dawakan fi Durratil Awfaq ing dalam kitab Durratil Awfaq. Man dawama ala qiraatil Fatihah wa
wis balik maneh Fatihah maneh, amin, selesai. Utai sapane waku ngelanggeng noman ing maca surat Fatihah ma'al basmalah sartane bismillah akibat kulli sholatin sausi saben-saben sembayang maktubatin kang den wajibno. Sopone wong sing saben-saben mari salat fardu gelem maca Fatihah ping pira? Sab'a amarratin ping 7 ambalan. Ping pitu ben mari salat maca Fatihah. Apa khasiatnya? Apa gunane? Apa hasile? Fatihah moko bakal buka sapa Allah. Buka-buka alai marang man abwabal khairat ing pira-pira lawange kebagusan. Wong bakal dadi wong sing gemah ripah lojinawe, gampang sandang pangane, apik kelakuane. Carane kaya apa? Aja lali ben mari salat maca Fatihah ping 7, Muga Fatihah iku donga lho. Donga kabeh sama maca lak donga iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dateng jenengan Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti Gusti. Lan dateng jenengan Gusti kula nyuwun tulung Gusti. Ihdinas siratal mustaqim Gusti, kula sampeyan sudono dalan-dalan sing leres Gusti. Tadi Fatihah iku donga. Jangan dianggap itu hanya hukum. Sebab itu diterangno kitab kene sopone wong sing gelem ben mari salat maca Fatihah ping 7 ping 7. Wong bakal diparingi Gusti Allah gampang sandang pangane, diparingi Gusti Allah selamat dunia akhirate. Manakib cara pondok Sunan Derajat sing kene duwe silsilahe. Sitok maca manakib kabeh zikir, tiru lawas sampean sing santri pondok Sunan Derajat nek manakiban kaya niru pondok Sunan Derajat. Sitok maca manakib kabeh padha zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nek pas Al-Fatihah leren maca Fatihah dhisik. Biyen nek desa Mbluri tak perintahno ngono santri-santriku nurut. Timbangane kabeh sitok maca manakib kabeh turu, wong artine gak ngerti. Dadan ana kiai biyen teko Surabaya pidato ngene, aja maneh kate zikir gak haram nek ana maca manakib diwaca. Maca Quran haram waktu manakib diwaca. Ya wedi kabeh wong daerah Mbluri gak wani nek pas manakiban terus zikiran. Tak doleki kiyaine sampe kepethuk. Pethuk aku nek desa Campurjo. Kiai Surabaya. Tak takon ya kiai ini bodoh lewa-lewa kaya kebu. Yi sampean kok iso ngomong ngono kuwi. Aja maneh maca zikir gak haram nalikane manakiban. Maca Quran iku haram. Diulangi sapa sampean iki? Meneng klekep gak iso ngomong, gak duwe dasar apa-apa. Aku ya wong NU iki kaya sampean, aja ngomong sak tepake. Aku duwe dasar, aku biyen diijazahi zaman aku sik mondok nang Kediri. Tadi timbangane sampean kaya manakiban kok kene teko Jawa Timur. Ayo cah wedok-wedok sitok maca kabeh lha apa? Turu, bareng berkate metu baru tangi, kate gak ngaku yo. Sing lanang tambah nemen, teng pelungker ngono. Lho timbangane sitok maca manakib kabeh melungker turu, cara pondok Sunan Derajat sing aku duwe silsilahe titeni lanang-lanang, wedok-wedok aja wedi-wedi lho, sampean kudu kendel. Engko nek kamu sing bantah tekakno rene. Nek sitok manakiban kabeh zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah. Danio sampean oleh ganjaran saarat-arat. Gara-gara nekani manakiban mergo sama gelem zikir la ilaha illallah. Manake mek maca dongeng. Dongengane Si Abdul Qadir Jailani. Wis. Tapi tarekat macem-macem wis tah istighosah kaya apa kalah karo ganjarane maca Quran. Wis nek iso nggih istighosah dhewe lantaran
halul murtakhil. Iso maca khatam balik maneh nek maca gentenan gak apa-apa. Sitok maca kabeh ngrungokno. Quran iku ganjarane sing maca karo sing ngrungokno ganjarane padha. Dieling-eling. Gawe rekod halul murtakhil. Lak penak ta? Saya ngerti sampean cara Jawane halul murtakhil. Wes begitulah. Wa hadza utawi ikilah halul murtakhil. Lahu kedue hadza maknayane ta arti loro. Umpamane Kanjeng Nabi sing ngendika halul murtakhil, ulama-ulama nafsiri macam loro pendapete. Tapi karo-karone apik. Apa pendapatnya para ulama? Nafsiri Kanjeng Nabi ngendika halul murtakhil. Ahaduma utai salah sijine maknayani ku annahu sak temene wong. Iku lama khala semongso-mongso wis nutukna sapa wong. Min suratin sanga maca sijining surat. Au juz'in utawa maca le sak juz, maca sak juz. Irtahala mongko nerusna sapa wong fi ghairihi ing dalem liyane suratin au juz'in. Ana sing nafsiri ngene cah. Halul murtakhil iku padha karo sampean maca surat Yasin. Ngawiti Yasin wal Qur'anil Hakim. Ngono nek kapan wis tutuk sak surat balik maneh Yasin maneh. Tutuk sak surat Yasin balik maneh Yasin maneh. Iki termasuk halul murtakhil. Pendapatnya sijining ulama nafsiri dawuh Kanjeng Nabi halul murtakhil termasuk paling ndek. Maca Fatihah ben waladolin, maca maneh ben waladolin, maca maneh iki uga termasuk halul murtakhil. Ya termasuk kulhu. Walam yakul lahu kufuwan ahad balik maneh kul huwallahu ahad. Walam yakul lahu balik maneh kul itu termasuk halul murtakhil. Wis tutuk sak surat balene maneh. Wis tutuk surate balene maneh. Iki uga termasuk halul murtakhil pendapete sijining ulama. Kok Kanjeng Nabi ngendika iku gak dijelentrehno iku. Bab iku akeh para ulama sing perselisihan carane nafsiri. Tapi ana maneh sijining ulama sing nafsiri halul murtakhil. Nafsiri kaya apa? Wasani utahe kang nomor loro. Sing diarani halul murtakhil iku annahu sak temene wong iku lama khala min khatmihi semongso-mongso wis maknane diwolak-walik ya. Khala min khatmi semongso-mongso wis nutukna sapa wong min khatmi sanga ngatamno apa ngatamno Quran utawa ngatamno surat ya kena irtahala mengko budalan wong to ngawiti wong fi ukhra ing dalem surat kang liya. Ana maneh halul murtakhil nafsiri nek wis tutuk surat iki ganti surat liya. Tutuk surat iki ganti surat liya iku termasuk uga halul murtakhil. Tapi sing paling top sing kawitan mau kaya apa nek wis minal jinnati wan nas balik Fatihah maneh. Maca Quran wis oleh 30 juz 30 wis khatam balik juz 1 maneh. Dadi nek ngono halul murtakhil iku ana 3 arti ya. Siji maca Quran mulai juz 1 sampai juz 30 tutuk balik juz 1 maneh. Loro telu papat 30 balik juz 1 maneh iku kok halul murtakhil. Ana maneh sing nafsiri halul murtakhil
maca surat Yasin. Nek wis tutuk balik Yasin maneh. Maca Fatihah wis waladolin bacik bismillah maneh. Tapi ana sing arane halul murtakhir. Nek mari apa arane maca kulu tutuk kali kul a'udzu birabbil falaq. Kul a'udzu birabbil falaq tutuk ganti kul a'udzu birabbin nas iku diarani halul murtakhil. Lho ngene iki lho cah. Nafsiri dawuh Kanjeng Nabi macam telu. Gek Kanjeng Nabi ngendika apik-apike kelakuan iku halul murtakhil. Perselisihan aja digegegeran. Sampeyan melok ndi kira-kira enake? Wani melok nomor 1, wani ngelu ndak sampean. Ayo maca Quran mulai juz 1 sampai juz 30 balik 1 maneh. Sing seneng nomor 3 maca kulu. Balik maneh kulu balik maneh. Nomor 2 iku. Wis ditafsiri dhewe-dhewe iku artine halul murtakhil. Kanjeng Nabi ngendika apik-apike kelakuanmu kuwi Gusti Allah. Kelakuan sing paling disenengi Gusti Allah halul murtakhil. Apa artine? Wis diangen-angen dhewe-dhewe wis gede-gede. Iki oleh-oleh mulai lho, sesuk sampe mulai cilik-cilik iku. Omah takoni Pak Dene, "Nduk, halul murtakhil iku apa, Nduk?" Nah gak iso. Awas lho. Awas. Ayo, saiki televisi kantok teko ndi-ndi, radio sak ndi-ndi krungu kabeh, Jawa Tengah, Jawa Timur. Bapak-bapake anak sampean sesuk mulai sampean takoni. Nak halul murtakhil iku apa nak? Takoni ngono, gak iso njawab jiwir kupinge sampe modot dawa. Ora gak iso ngarteni. Saiki bapak sampean, mbok sampean ngrungokno kabeh nok ndi-ndi sampe teko Rembang Jepara. Sampai teko Segoro Kidul saiki krungu kabeh radione. Ngrungokno ngaji sampean saiki, termasuk televisine. Ahlullah manhum. Ahlullah sing diarani ahline Gusti Allah iku man sinten hum utahe ahlullah. Kanjeng Nabi kula kok kepireng jari ahlullah. Keluargane Gusti Allah, keluargane Gusti Allah sing dikersakno keluargane Gusti Allah niku sinten Kanjeng Nabi? Wasuilalan den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ditakoni an ahlillah sangga kang dikarno keluargane Gusti Allah iku man utawi sinten, iku man sinten hum utawi ahlullah. Kanjeng Nabi sing dikersakno keluargane Gusti Allah niku sinten Kanjeng Nabi? Kula sampeyan critani kersane ngerti. Kanjeng Nabi ditakoni sahabate langsung serius njawabi. Faqala Rasulullah hum utawi ahlullah iku ahlul Quran, wong kang seneng maca Quran. Sing diarani keluargane Gusti Allah yaiku wong sing seneng maca Quran. Kadean samane kepengin dianggap keluargane Gusti Allah saking pareke karo Gusti Allah. Bukan mek diarani kekasih tapi keluargane iku sindiran lho, Cang. Ini gak ngerti sindiran. Yaiku wong sing seneng maca Quran. Nek sampean kepengin dianggap keluargane Gusti Allah, sampean kudu seneng maca Quran. Kanjeng Nabi lho sing ngendika aihum ahlullah, tambahi hum ya kira-kira ngira-ngira. Aihum tegese utawi ahlul Quran iku ahlullah. Nek maknane ngono carane ya keluargane Gusti Allah. Wong sing seneng maca Quran iku dianggap keluargane Gusti Allah. Wa khossatu lan pilihane Gusti Allah. Wong sing dipilih Gusti Allah dadi kekasih Gusti Allah sapa? Yaiku wong sing seneng maca Quran. Sunan Ibnu Majah
Zakarong terangno ing hadis sapa Imam Ahmad. Tadi torekot sing paling apik gak ana ngungkuli torekot maca Quran. Oh iki apik. Ayo sing gak gelem tahlilan, gak gelem sholawatan, ayo nggih torekot maca Quran. Nek iso sitok maca kabeh ngrungokno. Iki gak ana tandingane nek digunakno kanggo torekot maca Quran. Ki sampe dilalekno lho. Lanang-lanang, wedok-wedok bila perlu nggih organisasi maca Quran. Sampai iso dadi halul murtakhil mau. Hatam balik maneh. Kok halul murtakhil yaiku jarene kelakuan sing paling disenengi Gusti Allah. Fikam yukra'ul Quran, fikam iku ing dalem piro macem-macem, ana pirang dina, ana pirang jam yukra'u den waca Al-Qur'an apa Qur'an. Maca Qur'an sing sae khatame pirang dina utawa pirang jam, napa enten batas waktu. Wa tadabburi ma'ani, yukra'ul Qur'an wa tadabburu ma'ani, lan angen-angen maknane Qur'an. Kono maca Qur'an iku diwaca weng ngono ku, ana diwaca kaya alon-alon ngene iki, ya gak khatam-khatam ya tak maknani. Ya saya nok pondok-pondok zaman pondok sarang. Nek tafsir Jalalain iku 15 dina khatam. 15 dina khatam pisan. Ya mergo apa leren diangen-angen maknane. Maca Quran sing paling gedhe ganjarane diangen-angen sak maknane. Apa maneh sing diare kitab Ihya sing tak waca 4 tahun khatam. Kitab Ihya iku sarine Al-Qur'an. Angen-angen maknane Quran miturut pendapat Imam Ghazali. Mergo apa cah angen-angen maknane Quran iku wah kiai siji desa siji cara. Kiai blimbing gak padha karo kiai paciran. Carane angen-angen maknane Quran. Lah pondok Sunan Derajat carane angen-angen maknane Quran iku pakai cara pendapat Imam Ghazali, kitab Ihya iku sarine Al-Qur'an. Padha kalau ngaji bengi sing banter setengah mati wis gak ana dalile sitok-sitoke, iku asline sarine Al-Qur'an. Wis karek maca. Nek dijelentreno ro dalil Quran hadise nek kitab Ihya, oleh ngaji nek wis dadi S1. Nek kapan durung sarjana, durung perguruan tinggi gak oleh melok ngaji, mundak membingungkan. Sa'alahu takon ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr ibnul As, fikam akro Al-Qur'an ing dalem pirang dina akro maca ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an. Kanjeng Nabi jare Abdullah, sing sae kula ngatamno Qur'an iku pinten dinten Kanjeng Nabi. Iki Kanjeng Nabi jawabi siji wong ya siji jawabane. Padha karo kene nek ditakoni wong siji sing takon siji jawabane. Lah nek sing takon cah pondok nek iso bendina. Nek sing takon karyawan saulan pisan ae luwih apik ngecor timbangane gembeng-gembeng ngrungokno maca Quran. Ngecor ganjarane berkembang biak gak karuan. Siji wis sing takon Pak Lurah ya setahun pisan. Dadi jawabane gak padha.
Sing takoni Abdullah bin Amr, wong paling apik kelakuane di antara para sahabat jenenge Abdullah bin Amr bin As. Iku ceritane gak mupakat iki. Sahabat sing paling kelakuane apik, sedina poso, sedina moka, sedina poso, sedina moka nek dalu gak tau turu. Kanjeng Nabi ditakoni Abdullah faqala kanjeng Nabi fi syahrin. Oh, saulan khatam pisan. Abdullah, tapi Abdullah ngeyel kurang akeh. Faqala Abdullah atiku kuat ingsun Abdullah ing luweh akeh maksude min dalika timbang mengkono fi syahrin. Napa kanjeng Nabi saulan khatam pisan ya kesuwen. Kula sek mampu kanjeng Nabi langkung timbang niku. Ola kanjeng Nabi wa fi isyrina ing dalem 20 dina. Wah kanjeng Nabi kesuwen 20 dina khatam sepisan, kula sek mampu langkung cepet timbang niku kanjeng Nabi. Niki sono cah pondok sing wani nantang ini sapa wonge? Wani kira-kira. Pakola sapa Abdullah bin Amr atiku mampu kula afdola ing luwih akeh, luwih utama maksud luwih akeh min dzalika timbang mengkono-mengkono isyrina. Kirang kanjeng Nabi mosok 20 dina khatam sepisan kirang kathah. Kala kanjeng Nabi wa fi khamsa asyarata 15 dina khatam pisan. 15 dina khatam pisan. Kala Abdullah bin Amr atiku mampu kula Abdullah langkung kathah min zalika timbang mengkono-mengkono khamsa asyara kirang kanjeng Nabi mosok cah kok 15 dina khatam pisan kirang kathah. Kala kanjeng Nabi fi asyara dalam 10 dina khatam pisan. Ya 10 dina khatam pisan. Sedina 3 juz ngono. Kala ngendika sapa Abdullah bin Amr atiku afdhala min dzalika mengkono-mengkono asyaratin kirang kanjeng Nabi mosok cah 10 dina khatam pisan ya kirang kathah. Kala kanjeng Nabi fi khamsin ing dalem 5 dina khatam pisan. Pas sedina 6 juz. Kala Abdullah bin Amr atiku afdhala min dzalika mampu kula langkung kathah min dzalika mengkono-mengkono khamsi kirang kanjeng Nabi mosok cah 5 dina khatam pisan. Terakhir kanjeng Nabi ngendika qala Rasulullah la yafqah al-Qur'an man qara'ahu fi aqalla min salasin. La yafqah ora bakal faham, ora bakal ngerti Al-Qur'an ning maknaning Qur'an ta artine Qur'an. Man sapa wong qara'a kang maca mandu ing Qur'an fi aqalla ing dalem luwih saiti min salasin sangga 3 dina khatam pisan. Wis terakhir pokoke 3 dina khatam pisan. Nek sampean apa arane kurang 3 dina khatam pisan gak ngerti maknane apa kok nyem dolin gak karuan. Dadi 3 dina khatam pisan sedina 10 juz. Mergo iki maca Quran diangen-angen sak maknane. Iki lah nek sampean kepengin duwe wiritan tarekat maca Quran. Lho paling apik kaya apa? 3 dina khatam pisan. Berarti kumpul-kumpul jam pira kira-kira? Sak kancane gentenan maca, sitok maca kabeh ngrungokno sampai oleh 10 juz. 10 juz pirang jam nalikane diwaca normal? 10 juz nek diwaca normal kira-kira 3 jam. 3 jam iku nek mari isak buyar jam pira? Kirangan. Wis
nek sampean kepengin di tarekat maca Quran nek iso sak wacanan sak golongane telung sing diarani 10 juz mau. Tapi paling elek gak elek cah kabeh sing apik tarekat maca Quran iku sedina sak juz lho kabeh ngrungokno sitok maca gentenan mbok pirang ayat edang diwaca angen-angen iku tarekat maca Quran. Silakan sampean nggih organisasi para muslimat patayat Aisyah sak piturute nek iso ayo gawe tarekat maca Quran hadise sahih kabeh iku mau. Nek iso ayo saulan khatam pisan paling cepet 3 dina khatam pisan. Ku Kanjeng Nabi sing ngendika lho, nek iso saulan pisan, gak usah 20 dina pisan, gak iso 15 dina pisan, gak iso 10 dina pisan, sak minggu pisan, paling cepet 3 dina khatam pisan. Iso cah ditata, tata dhewe-dhewe lho. Iku tarekat paling apik, luwih apik timbang tarekat wis macem-macem sing ana Indonesia ana pirang ewu macem tarekat. Mbah gak karu-karuan, ana tarekat jubahe, ana tarekat bathuke, ana tarekat rambute. Ayo kono tarekat maneh, tarekat tasbih. Tapi nek iso sampean tarekat maca Quran. Iso kira-kira. Iki dipraktekno. Iki apike tarekat, gak ana ngungkuli tarekat maca Quran. Dalile lengkap iki nek kene. Kabeh hadis sahih. Sahihul Bukhari zakarun rangno ing hadis sapa Imam Ahmad. Fadlu zakirina utahe utamane wong kang padha zikir-zikir kabeh. Sampean kabeh iku besok tugase mimpin zikir. Liwat macem-macem, ono liwat istighosa, ono liwat tahlilan, ono liwat sholawatan. Soale wong sing zikir bebarengan, bukan zikir ijen-ijen. Rungokno ki hadise. Iku lak lho ternyata api-api ing kelakuan. Dalile suila den takoni sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi, ayyul mujahidina a'zamu ajron, utawi ndindine wong kang berjuang kabeh, utawa wong sing berjuang no agama kabeh. A'zamu iku luwih agung apane ajron ganjarane. Kanjeng Nabi, berjuang no agama nu ganjarane sing paling gedhe niku dos pundi Kanjeng Nabi? Nopo pakai nopo? Kala sapa Rasulullah, berjuang agama sing paling nomor 1, sing gak ana tandingane saking mulyane. Kala Rasulullah, yaiku aktsaruhum, luwe akeh-akeh mujahidin apane zikron zikire lillahi mara Allah. Pokoke apik-apike kelakuan gak ana ngungkuli ngakeh-ngakehno zikir marang Allah. Luwih akeh zikir sing diwaca, luwih mulyane tandingane ora ana. No hadis liya Kanjeng Nabi Muhammad ngendika afdhalul zikri la ilaha illallah. Apik-apike zikir sing diwaca menungso nalikane kumpul gak ana ngungkuli zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wong sing bareng-bareng maca la ilaha illallah iku cara Arabe tahlilan. Tahlilan iku cara Arab, cara Jawane bareng-bareng maca la ilaha illallah, macane bareng-bareng. Kanjeng Nabi ngendika,
api-apike zikir yaiku maca la ilaha illallah. Kanjeng Nabi ngendika kaya apa api-apike kelakuan gak ana ngungkuli wong sing ngakeh-ngakehno zikir. Dadi garis besare kaya apa api-apike kelakuan yaiku wong sing gelem tahlilan. Jari sapa Kanjeng Nabi? Ini sampean kepengin dadi apik-apike menungso, kelakuan sing paling apik sing dilakoni menungso, gak ana ngungkuli apa tahlilan. Awas ngene-ngene dalil diapalo hadis sahih kabeh iki. Paling akeh saiki sing berantas tahlil ono wae. Bolone setan iki ngono. Sing berantas tahlilan, nek berantas pelacuran monggo sakarepe sampean. Tapi yang ngono mau aku mbak FPI tak bantu asal ojo berantas tahlilan, berantas pelacuran monggo, berantas perjudian monggo, ngenteni polisi kesuwen, berantas kemaksiatan waktu poso dadakan domangan monggo, tapi aja ngene berantas tahlilan. Kok tahlilan itu api-apike kelakuan. Jare sapa? Jare Kanjeng Nabi. Dalile iki waca. Kepengin roh dalile tuku bukune nek Pondok Sunan Derajat. Iki kumpulan hadis-hadis sahih. Wes sitok ngene iki kudu apal lanang-lanang iku lho. Pokoke kader NU ngene apal kabeh, aja nganti gak apal. Engko disambung dalile sampai kait mengait. Ila den dawaken fa ayyus shaimin utahe ndindine wong poso-poso. Iku azomu luwih akeh. Apane ajron ganjarane. Kanjeng Nabi tiang-tiang poso nu sing ganjarane paling kathah ni poso sing dos pundi Kanjeng Nabi? Ayo poposane cawe wedok apa calanang? Kala Rasulullah aktsaruhum ta'ake shaimin. Aktsarum yo iku akeh-akeh shaimin. Lillahi mara Allah apane zikron zikire. Wong poso sing paling oleh ganjaran paling gede yai wong poso sing zikire sak pirang-pirang luwih akeh zikir sing diwaca kanggone wong poso iku ganjarane luwih akeh. Sapa di antara sampean kabeh sing ganjarane paling akeh sing zikire luwih akeh? Api-api zikir apa jare Kanjeng Nabi? Afdhalu zikri la ilaha illallah. Api-api zikir maca la ilaha illallah. Ngake-ngake no maca la ilaha illallah iku arane tahlilan. Dadi kelakuan sing paling apik sing dipraktekno wong poso-poso muslimate patayate rungokno sak ansore dhuwur iku nek iso nek waktu lan poso mraktekno jamaah tahlilan. Wis gak usah manakipan tahlilane. Wis jelas weleh-weleh tahlilan iku dawe Kanjeng Nabi, dawe Gusti Allah lengkap. Manakib ya monggo, tapi sitok gak ono aku muni Quran hadise sing ono tahlilan. Wis balik maneh tahlilan maneh. Aksarum lillahi dzikron. Dadi aja ngenteni ana wong mati tok lho tahlilan niku. Tapi ku nek mari sembayang aja lali lo zikir bebarengan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sumadzakaro monggo kari-kari sumadzakaro salat wa zakat wal had. Mau kari-kari nyebut sapa sing takon mau gak ana wonge jenenge no hadise. Sapa sail wong sing takon, sailun maknane wong sing takon. As-sholata Kanjeng Nabi
salat sing paling sae niku salat sing dos pundi Kanjeng Nabi? Balik maneh, aksarum zikri lillahi dzikra, salat sing paling iso ngelingno ring Gusti Allah. Kanjeng Nabi, kula niku urip nang alam donya sepisan mawon Kanjeng Nabi, kok kere mangan pacik. Mboten gadah napa-napa. Sedina mangan 7 dina mboten gadah napa-napa, omah mboten gadah, bojo keleleran, mboten iso ngingoni, anak pirang-pirang mboten iso biayai. Kula kepengin kaya tangga kula nika lho, sugih donya brana omahe apik. Kek napa Kanjeng Nabi carane? Kula pun saulangi napa Kanjeng Nabi dongane. Kanjeng Nabi roh sahabate serius ngoten niku langsung ngadeg ngendi apa awakmu gak tau maca sholawat malaikat? Napa Kanjeng Nabi sholawat malaikat? Kepireng mun kula gek ngriki kok. Wah, nek awakmu gelem maca sholawat malaikat, awakmu bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, gak bakal dadi wong kere kon. Kata-katane mirip ngoten ten hadise. Wah niku cocok Kanjeng Nabi, nggih niku sing kula kersakno. Selawat malaikat iku nopo Kanjeng Nabi? Lah kok nglethek karek nambahi siji. Selawat malaikat yaiku menungso iso sugih dhuwit iku syaraté kudu dadi wong bejo. Nek wong gak bejo gak kira iso sugih dhuwit. Pak, lah supaya iso bejo kaya apa? Supaya iso bejo sampean kudu gak apes. Nek apes gak iso bejo. Nah, saiki kula ulangi dongane ngilangi apes dhisik. Ngeten Bu yo. Sing gawe apes Gusti Allah, sing gawe bejo Gusti Allah. Watu izzu man tasya, watu dzillu man tasya jarene Al-Qur'ane. Aja nyalahno tangga bareng gak. Sing gawe apes Gusti Allah, nggih bejo Gusti Allah. Masya Allah nek wong niku apes Bu, gak ana tepake perkara. Kabeh salah sedaya. Ngene salah, ngono salah. Daftar pegawai negeri gak ketompo awak apes. Rupane ganteng kaya Arjuna, gak payu rabi sampe tuwa awak apes. Pitik pirang-pirang gak gelem ngendhok sitok terak montor pisan awak apes. Wedhus colong wong awak apes. Pedan montor tiba awak apes. Sapi mati awak apes. Dol bakso bosok, dol soto ngeset awak apes. Sehingga apes Gusti Allah. Pak, supaya cek apese lunga cara dongane kek napa, Pak? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika wonten hadis sahih. Sakpira akeh apese menungso, asal menungso gelem ndonga lantaran maca Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi ping 100. Sakpira akeh apese menungso senajan lir kadya sakake banyu segara lebur tumpur telas babar belas. Kanjeng Nabi lho sing ngendika. Wong apes nek disoteng sinare wong apes niku ireng. Subhanallah wa bihamdihi nek disoteng sinare putih. Waktu paling mandi kanggo ngilangi apes, mari sholat asar. Ayo sapa sing apes? Wong apes yo Pak, anak sitok nakal pisan. Lho niku awak apes. Dadi pondokno gak kerasan. Nek mari sholat asar, sampean ndonga ngake-ngakeno maca subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Nek iso paling saithik ping 100. Sama niati njaluk ring Gusti Allah supaya apese lunga. Masya Allah nek apes iso malah penak. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Saged Bu nggih? Mosok ngono gak iso cah gampang. Kula ning ulang sing gampang-gampang. Ini dawuh Kanjeng Nabi lho. Waktu paling mandi mari salat asar. Wis sing apes diwaca aja leren-leren mari salat asar kok sinare putih nggih. Lah niku nek kepengin cepet malahan tiap-tiap ping 7 nek kepengin cepet niku moto diremno tarik napas panjang.
serut cara ilmu alami. Nek sampean maca subhanallah wa bihamdi king cangkem sampean ngetokno aura-aura sinar putih. Nek gak sama sedot munggah, disedot mau birung mlebu paru-paru. Dadi sifat sampean niku kepengin cepet tanpa disedot ya iso. Nek apa sih nemen kali ditarik napas. Niki cara ilmu hipnotisi. Apa sih sama nalikane wis lunga baru bejo gelem teko. Masya Allah bu nek sampean dadi wong bejo. Rupane ndek pesek elek pisan oleh bojo ganteng kaya Arjuna awak bejo. Aja maneh karek dodol roti, dodol peluruan iku lebati awak bejo. Daftar pegawai negeri langsung ditampa bentaun munggah pangkate awak bejo. Anak pirang-pirang pinter sedaya awak bejo. Sing bejo Allah watu izzuman tasya. Pak supaya cek iso dadi wong bejo dongane kaya apa? Karek nambahi siji. Cocok karo dawuh Kanjeng Nabi no hadis sahih. Kalimatane ana kalimah loro. Wah nek diwaca gampange setengah mati tapi khasiate luar biasa. Iso nekakno bejone menungso saking gedene gak kena ditimbang saking abote. Apa itu? Lah kok nglethek karek nambahi siji. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. No tahlilan di sono. Subhanallah wa bihamdi sinari putih, subhanallahil azim sinari ijo. No. Subhanallah wa bihamdi ngilangi apese, subhanallah nekakno bejone. Dadi nek sampean kepengin bejo, pleter ndonga. Lantaran maca napa? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Saged Bu? Mosok cang nek diapalo lho iki awas kate gak iso. Gak ndulun niku ngulang ado-ado diulang gak iso pisan. Iki sekolahe wong tuwa nggih ngeten iki. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Takokno Amudin kin. Kate gak dicatet ya Amudin piso Amudine santri kula kok. Awas kate Amudin ditakoni gak iso nggih. Tak piso iki. Ini tanggung jawab. Nek ana sing lali-lali takon awak mudin. Nek diwaca siji subhanallah wa bihamdi kanggo ngilangi apes. Nek diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo. Monggo pudina Bu. Pun Bu dieling-eling. Waktu paling mandi mari salat maghrib. Sing mandi liyane ya kenek. Siji kalau ngilangi apes paling mandi mari salat asar. Tapi nek nekakno bejo paling mandi mari salat maghrib. Pun nek sampean wis bejo baru duwe gelem mara. Nek sampean apes duwike dicolong tangga iki arane awak apes. Pak, lah supaya cek iso sugih duit carane dongane kaya apa? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika, ngeten cara Jawane. Niku ceritane ngeten. Sijining dina Kanjeng Nabi mari ngulang ngaji lajeng jandoman kalih sahabate. Lah kok enten sahabat sing teko kari. Katoke susah setengah mati gak wani marek Kanjeng Nabi lungguh pas pinggir nguri. Kanjeng Nabi roh koncone susah diparani. Dilus-lus gegere terus ditakoni, "Kang lapo kok susah?" Ayo katoke susah, lha apa? Pisahe bojone tanah omahe mboten Kanjeng Nabi. Lha napa? Sakjane kula sungkan badhe cerita dhateng panjenengan, gak cerita kadung konangan. Ono apa-napa mbok ya critakno. Kanjeng Nabi kula niku urip nang alam donya sepisan mawon Kanjeng Nabi kok kere mangan pacik. Mboten gadah napa-napa. Sedina mangan 7 dina mboten gadah napa-napa, omah mboten gadah, bojo keleleran mboten iso ngingoni, anak pirang-pirang mboten iso biayai. Kula kepengin kaya tangga kula nika lho sugih donya brana omahe apik. Kek napa Kanjeng Nabi carane? Kula pun sang ulangi napa Kanjeng Nabi dongane.
Kanjeng Nabi roh sahabate serius ngoten niku langsung ngadeg ngendi apa awakmu gak tau maca selawat malaikat? Napa Kanjeng Nabi selawat malaikat? Kepireng mun kula gek ngriki kok. Wah, nek awakmu gelem maca selawat malaikat, awakmu bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, gak bakal dadi wong kere kon. Kata-katane mirip ngoten ten hadise. Wah niku cocok Kanjeng Nabi, nggih niku sing kula kersakno. Selawat malaikat iku napa Kanjeng Nabi? Lah kok nglethek karek nambahi siji. Selawat malaikat yaiku subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Saged Bu? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Kanjeng Nabi ngendika, sapane wong sing gelem ndonga lantaran maca subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah ping 100 no hadis ping 100 ngoten. Iki sing abot iki Bu, asline hadise mboten wani ngrubah-rubah kula. Sakwise manjing subuh sadurunge salat subuh, ngoten asline. Sakwise manjing subuh sadurunge salat subuh, temen wong mau bakal dadi menungso sing gemah ripah loh jinawe, gampang sandang pangane, akeh duwike, gak bakal dadi wong kere. No hadise enten kata-kata gak bakal dadi wong kere. Kanjeng Nabi lho sing ngendika, ayo nek diwaca siji subhanallah wa bihamdihi kanggo ngilangi apes, paling mandi waktune mari salat asar. Nek diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim nekakno bejo, waktu paling mandi mari salat maghrib. Nek diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Astaghfirullah kanggo nekakno dhuwit. Lho, waktu paling mandi sakderenge salat subuh, gak iso mari salat subuh gak apa-apa. Oh niki kula ijazahno datang sampean, kula diijazahi kiai kula Yai Juwaini diijazahi kali gurune Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Mbah Gus Dur ngulang Yai Juwaini, ngulang kula ulangno sampean. Ndonga apik-apike kelakuan asal njaluk ring Gusti Allah, masih njaluk terasi iku jenenge ya ibadah, pendekatan diri pada Allah. Saged Bu? Dieling-eling. Nek diwaca siji subhanallah wa bihamdihi kanggo ngilangi apes. Nek diwaca loro subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim kanggo nekakno bejo. Paling mandi mari salat maghrib. Tapi diwaca telu subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah nekakno dhuwit. Paling mandi sadurunge salat subuh, nek iso gak iso mari salat subuh. Lho niki lho Bu, kenapa niku wau sing paling penak ya Pak apa ana Qur'ane? Qur'an lho niki, gak Qur'an gak wani kula ngomong. Qur'ane kek napa? Gusti Allah ngendika Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Cara Jawane ngeten. Sampean kabeh nek kepengin diparing gemah ripah loh jinawe akeh duwike istaghfiru rabba, ayo padha ngake-ngakeno maca astaghfirullah. Astaghfirullah kanggo njaluk dhuwit, carane ngoten niku wau. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astaghfirullah. Cara jelas astagfirullah kula nyuwun sepura dhateng panjenengan Gusti. Nek subhanallah bihamdihi mo suci panjenengan. Teruse ayat yursilis samaa alaikum midro, temen nek sampean gelem ngake-ngakeno maca
subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah bakal ono yursilis samaa alaikum midroto saman bakal digerojok rezeki lir kadya udan deres nang Quran yursilis samaa alaikum midroro wa yumditkum bi amwali wa banin dipari gemah ripah lojinawe gampang sandang pangane sa anak bojone wa yumditkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anharo saman bakal digawe Gusti Allah kebon-kebon sing subur wis banyune mili gak karuan niki nek digawe istighosa bebarengan ya monggo supaya Indonesia ini cek gemah ripah lo jinawi gampang sandang pangane seger kuarasan awake eling subhanallah wa bihamdihi diwaca mariasar subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim diwaca mari maghrib subhanallah wa bihamdihi subhanallahil adzim astagfirullah diwaca sadurunge salat subuh utawa mari salat subuh. Niki ra carane kula seneng ngulangi supaya lamongane cek diparingi gemah ripah Allah jinawi. Sampeyan cek diparingi gampang sandang pangane. Mungkin sampean sik mbantah kula Pak Gofur mosok. Lah kula niku anggih sampean kek napa tah? Kula niki biyen asale kere ganti popolo sekolah lir luar negeri buruh ngeduk got. Tahun 85 sepeda ontel mau gak duwe sekan. Lho sakniki dalam waktu 20 tahun noto pondok asale kere bisa bangun pondok 20 tahun tek meh 500 miliar gak tahu tarian tahu anak sama tak tarik gak tahu ayo sing gak ngombe tak ingoni kabeh kula dipermudah pemerintah untuk izin-izin sembarang kalir tapi gak tahu njaluk duit pemerintah masih kula biyen DPR Golkar gak tahu njalukan duit teko dewe-dewe lho sakniki treke gak kena dihitung saking akeh kalau kerangan trek sedasa gak krasa saking akeh. Lho bangun pondok entek meh pirang-pirang atus miliar. Duit keng pundi Pak? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Kula cerita supaya sampean mantep. Nek kula kere gak ngandel Pak Gofur kere lho. Lah kula treke pirang-pirang nyatane liwat wiritan. Bu, diwaca nggih sak kobere. Wong khet oleh gak apa-apa. Mboten dilangkal timbangane sek khet waca ae. Arep pancur-mancur khete gak apa-apa. Lho napa ngoten mawon? Niku mboten larangan kanggo wong khet. Nggih nikulah ngeten perintahe Gusti Allah nang Al-Qur'ane ud'uni astajib lakum menungso sing seneng njaluk ring aku tak kei.